Ya ora apa-apa wong anu digenjleng. Ya ning aja nyincing ngono ta. Lho iki ancang-ancang kaya kiper. Ancang-ancang persiapan Dijembeng. Jengleng. Dijembeng padha ae. Dijembel pada bae. Aku mau bengi ngimpi apa? Oh, reka ngimpi kae jeruk Lambung wedhus. Oh, berarti nya wedhus. Lho ya ora. Masa ya ora ana wedhus gelungan. Black wedhus pipi nang ndi, Black? Wedhus Pipine nang ndi? pipine ya teng iringan, Mbok. Salah. Masa sih? Ih, teng pundi niku Mas Toko? Ya nang bokong. Lho kok bisa nang bokong? Yang ono gambaran karo wedhus pacaran mesti diambung bokong. Apa Wis Apa contone. Kuwi tenan. jajal paling wedhus wadon. Ya wis jengking. Garing wedhus lanang. Mereka wedhus lanang. Iya. Wedhus tanpa buntut. Buntute diketok. Buntutnya diketok wingi. Ngono wedhus kok ditoy matekno wong wedhus iki. Lah wong jarene kok dadi wedhus. Ora dalange kok ngerti romane wedhus iki. Kurang gawean Orang kayak kan ini wedhus juga. Kan iso Pak Dalang ki dodol wedhus lho. Oh, kadang Nyambi lek pomone dalange ra payu kan iso ngono, dodol wedhus. Lah yen wedhuse ora manak apa ya dalange? Ya mbok gue. Kok iso ngerti romane wedhus bareng. Nyombe gumun. Lah Ya wis nyong wedhus wadon yuk. Oh. Ora sida wis. Ora sida. Yen mamajan Arek aso janur kone Jangan kayak dia sing apa? Wes lah. Sudah. Masa saya diperkosa terus sih? Kan aku udah linu. Wis to menengo, enak-enak. Enggak, aku masih kelas 6 SD. Dek cilik lho om aku dek cilik lho om. Masih ya wis nyala ora apa-apa. Oh, malah dinahke. Timbangane mubah. Kembang wae maton gunung Kilapen. Aku anggere ana wong wedok wani ngono malah gila ya aku. Lah wong karo niken malah gelem sing ora gelem doyok-oyoknya sing gelem malah wedi keprimen jane. Rika karepe keprimen jane mbok. Ya nek wong wedok ki aja tur ditok-tokke nganggo ya paling tidak tuh nganggo etika. Jual mahal. Lah ngger jual mahal kesuwen nyemal ora dadi. Langsung bebres ini cepet. Wah, musuh karo ngene iki jane sidan kolosal. Ora kaya gue ben cepet dadi. Dadi apa? Ora. Bocah ora ngerti apa-apa. Ora ngerti ciblek iki sik cilik kok. Cilik Wong yo. nganggone wis sandal Barbie kok. Iya. Jamen ora apa-apa nang apa sih? Nek Didi kok modale sandal Barbie. Kayak tungkae ditugel ki lho dolane. Dadi gedawat iki. Ora kaya gue, wingi nggo wadah gesan dadine kan bolong. Masa kok nganggo sendal bolong separo ya nyong isin. Ya tak tugel sisan. Wong nang penajagan darani darani asbak. Terus si bolo maksudnya nggo wadah gesan. Lah nek anu lho kemajuan lho. Loh ya iya jelas dong.
Iya toh. Oh, ya pasti. Kenapa sih? Kamu kok kepo lah? Sampun bule. Nah, sithik engkas le. Sithik engkas mumpung arep tekan kok. Ah. Ma. Wis. Gantian kene kan konya. Cinta kenang ono karo sepetril. Kok malah dicokke niken. Ranyong wis sesuwe blenger. Mangan kok kok blenger iki. Ya iya dina-dine jelah. Ya Mbak. Panas. Mbok kayak sawan celeng. Panas udan. Ketoke pengen ya boleh ya. Iya kok. Sepene kok ngono. Pemain jurna pe ajane Bang jurna pe tekan ngesuk. Ya ngene kesuwen ya mesake to, Dok. Oh, apa iya? Aku lak wis tuwa. Oh iya melas ya. Tahu koyo apa? Apa? Koyo monkai. Kaya apa? Monkai. Monke siapa? Monkai itu monyet. Oh monyet. Iya. Ora. Koyo Nek aku ora kaya monyet cara aku. terus kayak apa? Dia itu kaya sawan celeng. Sik opaku iki kebun binatang lho to. Kandha-kandha perkaya monyet nggih. Nah, apa? Momo garing dadi monyet terus lakone lutung sarung. Lutung kasarung. Ayo. Ciplek dadi cipta rasa. Lah kula. Ya, jenengan nembang. Jenengan kandhut. Oke. Panjenengan dadi cipta rasa wis, yo. Ciplek dadi ban kandhek. Oh, mbak jenengan cipta rasa. Ya. Cipta Kula rasa ban iki. kandhut. Cipta rasa niku sing disenengi kali Kamandaka. Cipta rasa Oh, ini semalik kethek lutut. Cipta rasa iki anake Cipta Bejo lho. Eh, Oh iya. Wong anake noprak Bupati Pasir. Oh ngono. Kang Mas lutung kasarung Kang Mas. Aku iso omong ra iki. Ora iso omong nganggo bahasa Ora isyarat. bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Heeh. Mosok tanggapan pisan kowe ra omong. Ora omong. Ciplek sing mangko merdeke. Monggo Kesuma Dewi Bungsu Cipta Rasa. Panjenengan pun gak ada kelangenan kali kethek niku munyo. Tapi kula mboten purun lho, Bude. Lho purun mawon lha niku kan nalikane Ndara Kamandaka calon garwa panjenengan. Neng lek aku duwe garwa ngene iki terus kate tak apane lho, Bude. Lah nggih pokoke sing penting kan mangke nek pas malik ganteng. Jenengan nyuwun apa mawon wonten lutung kesarung niku mboten napa-napa. Ya Iku wis, ngagek lutung. salin saloga. Lutung sakarung. Kasarung. Lutung Sarung kok sakarung ki apane sing sakarung? arep didol ya sakarung. Lutung kasarung. Aku gelem dadi bojomu ning tulung. Aku sadurunge dadi bojomu, aku nyuwun mobil Alphard. Aku nyuwun ali-ali, nyuwun kalung, nyuwun sawah, nyuwun pesawat, nyuwun omah, terus nyuwun klambi, nyuwun Wis Matre kita. Wis, nyuwun apa nih Bude sampe njaluk ditumbasne apa Bude? Lah jaluk aja kakek. Wis. Enggak jarene si jenengane Kamandaka kan Cipta Rasa niku ora matre.
cinta temenan. Lah iki njaluk Cuman kakean sing mari ketoprak bubar iki ngene yo. Kakean nyuwune njaluk kowe. nyuwune ali-ali. Oh nyuwun ali-ali. Nyuwun ali-ali. Kang Mas, Apa? aku nyuwun ali-ali. Aku dhewe ora nganggo Bahasa isyarat. Bahasa isyarat dadi kethek. Oh. Aku uwon ali-ali. Oh. Heeh. Oh. Ngene Bude. Ya. Contohnya black. Oh. Kita lutung bisu. Banguk, nguk, nguk, nguk. Batir murus. Ki basa apa iki? Aku iki ngene. Maksudnya jenengan nyuwun ali-ali niku bahasa isyaratnya kados niki. Jaluk ali-ali ra duwe-duweku gelang. Lah wong jaluk ali-ali tuh lho yo ora gelem. Ya ali-ali ki aja kayak kiye. Ali-ali. Nek yo ora ono to suarane kok. Maksudnya sesek. Oh Sing sesek. dike gedhe leline ciu tuline kok kena ketheke. Dadine monine, Ora apa sing rusak ketoprak iki. Ketoprak bisu kabeh. Panas udan. Yo buru saiki. Iya. Udan panas. Haling-haling. Iseng jaran pertama sapa sih? Kuwi belo kuwi belo. Mengko gari jarane. Heeh. Capi Oe. Oke. Yo, Bude yo. Ayo lele. Awas. Gaseng. Kembul siji karo kembul limo kok. Cakilan yeay. Stop. Oh. Wes. Jaranan kok. Ayo pangan. Apa? Aku setan kene sing nunggu lapangan ki. Jaluk apa? Aku gelem bali nek Ibu Aditya munggah. Peruning apa? Nyangoni. Nyuwun pira? Ora urusan pokoke Ibu Aditya kon ngene. Bu, nyuwun nganu, napa jenenge? Tambani, Bu. Mawon. Angger ora mari ngene bodoh ngono. Ora. Nyong ora gelem bali. Mbak Ora Ciblek bali. jenengan medun dewek oleh Ibu Aditya jajal. Ayo. Lewat kene. Goleti ning ndi? Tak jupokne wae tak jupokne. Hah? Lihat tengah. Tak jupokne ya. Oke. Jarke wae reng wis ben. Wes, ben. Wong dadi kok.
golek sangu karo para kepala desa. Karo Pak Kades. Karo Pak Kades. Nah. Setan kok tambahnya duit ya, Reng. Merepet. Gawa gerdos kotak amal yo. Lho sing ngeterke barang ya disawer. Oh, foto. Foto bayar kuwi lho. Lah kuwi demit apa iso difoto? Demit gaul. Kuwi keamanan lu kok nyawer. Blek. Blek ciblek. Parani kae sing pojok kono. Pojok ngarep warung, ngarep warung. Minder warung ya. Semengi ora rampung. Takoni. Wis aja ditabrak wis mari. Nyong wis mari. Apa ana wong wuru kok tambane duit ki ana apa ora? Sik, ngene. Lagi ngerti iki lho, demit kok ngemis lagi iki lho. Sik, ngene Pak De. Apa? Berhubung ki mau sing ngeterni aku dengan satu jangkah kakiku. Heeh. Satu jangkah kaki 100.000. Ayo kene. Penak men kene kon ngeterni tok. Ah, ngene dong reto. Lagi iki lho wong tuwa dihapusi bocah. Jebeweke kok jebeweke. Kok apa seneng duit? Yuk seneng banget loh. Jenenge Cek cilik kan butuh peralatan sekolah, butuh skincare, Anu ya butuh ning aja Bojo kabeh. ya. Aja kabeh. Kekno iki Ora. ciblek 100 nggo tuku sampe. Ora kaya kaya wis ngerti. Komongi. Apa? Kowe ngerti anu bahasa kewan? Heeh. Suara kewan tayang niro kena. Heeh. Angger kewan kucing apa? Meong. Angger kewan wedhus, Mbek. angger sapi, Mo. Aku sutradarane. Terus karepe sampean piye? Tanpa sutradara semuanya Nah, tidak akan tanpa jalan. bendahara. Betul. Tanpa bendahara. Moderator kok. Ono Matur kok. nuwun. Matur nuwun sing nembe nyawer. Aku mikir anu ketempelan temenan. Nah, Aku ketempelan terus. nya. Piro kuwi? 100. Ki piro? 100. Ki piro kuwi? 200. Ki piro? 200. 200 ya iyalah bener iku aku. Jenengane. Iki kari 150. Iya. Sing ngedum sing luwih akeh, nyo. Wis. Lho, lah aku ndi? Lah aku. Lah kowe njaluk dhewe kono kok. Ya wis. Tak Kok? duwe, Mas. Tapi Tenan iki. Kok cincing. kedoworan. Awas arep jungkir awas. Bocah iki ngopo to iki? Oh, arep jungkir kok dadakan. Bos karep salto kae. Oh, salto. Munggah pager jal wani ora. Mbok kelumah, hei. Segemblung. Setan kok arep jungkir kok alon-alon. Bareng kumpul ciblek delok kowe. Salto ki salto. Salto apa kuwi Terus soto? aku pengen dadi aku arep njaluk dhewe. Ayo, saltone dadi yo. Yo.
Ayo lho, Lek. Yo. Tepuk cincin kowe. Ibu Aditya, Ngapa kuwi ngapa? Oh ngenteni ngrogo. Sake. Wah. Pak Lurah tombok. Ora apa-apa Pak Lurah. Boleh order kok. Ora mari gini, ora diparingi Pak Lurah yo. Weh. aduh, jangan kayak malah orang mari-mari. Niken. Ken. Niken. Sing Niken emot Niken uliake Ken, sing uliake terus Ken. Terus Niken. Bocah sekolah yo koyo ngono lho. Penayagane aja dijaluki Niken. Aja merek-merek gatel. Gatel. Waduh, pangan aku dilupati. Walah. Malah setan apa ki sih den niku setane berangkat. Mari. Apa setan bani? Entuk 250 tok direwangi mumet siramu. Lho setan kok ngitung duit. Jadi ngitungi duit. Setan. Ada tangi. Setan kok lumah. Uli pira yo maning yo njaluk maning minjem yo minjem. Maning. Kowe wis dadi. Kowe mau wis dadi klebon setan. Klebon setan. Wis klebon setan. Klebon setan. Kira-kira duite isih apa ora kuwi? Klebon setan. Wah, engko tiwas rolon tek. Bah. Klebon setan. Sampeyan kelebon setan disangoni tapi Aku yang klebon setan, aku malah ngleboni setan kok. Wong kok seneng kelebon setan. Nah iki di Ki nggone boleh-boleh. Nah, ki nggonanku. Ki kabeh ki mau sampean kan gong lunas to? Lah iya, gurung to? Jarene Bu sapa? Bu Aditya iki bayarane gareng digawe nyangoni Bu Ciplek karo Niken. lah bojoku mangan apa? Ya mbu mulane mendem. Mulane mendem. Aku bayang ngeruli kepengin mendem maning. Aku kan seneng nek mendem. Ora. Kira-kira isih apa ora? Ya mulane kuwi bayarane sampean ki entek dige iki. Biasane priyayi-priyayi sing mikir terus pada nyawer, angger liyane urung nyawer cok pada iri kepengin nyawer. Yo golek nggon liya yo. Wong senengane apapun yang terjadi itu rezekimu. Aku engko yen apa dadi klebon setan ora saweran transfer. Wah. Aku setan gaul malah. Setan gaul. Setan gaul iya ora kaya setan game iki. Ngali nyung arep salto. Oh malah ketemil tok kaya cacing. Nyung siteng. Yo lanjutke yo. Mas, napa Mas? Gorong tutuk kok. Oh, ora tak kira ganti lagu. Natian matane sarame.
Ya syukur kapok kuwi. Mike sampe coplok. Syukur bisa nyaman. Desa dadi nomor 1 doa balungane yuk campur calung campur gancok yo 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 masuk koplo yeay
Nggih Mas Wangsine. Tetap semangat nggih Mas Gareng. Semangat. Niki sing diarani profesionalisme di masa begini harus selalu semangat. Ya iya, ora mung senimane semangat. Penontonnya be semangat. Luar biasa buat penonton, tepuk tangan. Matur nuwun banget sing pada nyengguyung pagelaran wayang itu 2 tahun kita tiarap. Iya. Tanpa ada tontonan begini, begitu kita buka tontonan wis entuk izin. Alhamdulillah sing ngancani melek akeh. Iya, apa maning penggemar Mas Dalang Eko Suwaryo. Derek kenang Mas Gareng. Dawuh. Wonten daerah Banyumas niku penggemar niku komunitasnya kathah banget. Kathah banget. Contone Mas, contone. Bima Sakti, Bima Suci, Bima Meneges, Bara Merden, Bara Rawa Bendungan niki rawuh kabeh niki. Terus Bidul Haji Kalisalak, Soma Gede, Bang Yos, Kotoma, Pawalomas, Kemawi Group, Sukma Jati, Kopendes. Niku penggemar panjenengan sedaya. Nggih dalang kabeh. Dalang, kabeh dalang. Wonten Kopsida, Wijasena, Iket Wulung, Sadewa, KBM, Genta Sentra Mas Bandung. Wong kula titip rembug Mas. Napa niku? Mengembari seseorang tapi jangan membenci yang lainnya. Mboten niki independen Mas. Nggih. Mboten namung penggemar kula ning penggemar kabeh seniman. Malah kepara sing digemari ya kudu iso. Kadang kala enten lho penggemar sampe awur-awur nggih enten. Tegese anger ora kuwi nesu, anger ora kuwi disarwe. Nek mriki mboten alhamdulillah. Tapi nek kene ora Kang Gareng, penggemar wayang nggih kabeh dalang kuwi disenengi. Ditonton, disenengi ora mung Mas Eko tok, Mas apa ke ora. Wonten Mas Gantik, wonten Mas Yakut, Mas Kukuh, kabeh ditonton. Penggemar kula niku nggih kula kandhani. Siapapun garengnya yang penting ada dagelannya. Ya, tepuk tangan niku apik lho semboyan sing kaya niku. Ora masalah pokoke aku tak wadahi penggemar kuwi wadahi segar. Wadahi apa? Tak wadahi jenenge segar. Segar apa? Sedulur gareng. Oh. Tepuk tangan sedulur gareng. Aku be duwe reng. Apa? Aku duwe komunitas. Apa Dok Blek? KCSS. Apa artine? Komunitas Ciplak Sorcerer. KCSS. Komunitas Ciplak Sorcerer. Oh, tak kira Ciplek ngisor asem. Ngisor asem. Lha wong ngene ya ora masalah. Ning aku karo Ciplek kuwi gumun lho. Agek sing saka Jawa Timur wae wis rawuh. Saka Semarang kuwi wis rawuh kok Ciplek tekane telat ki mampire ning ndi rek. Lho lah ya wong liyane roda papat dheweke numpuke roda 3 kok. Kok roda 3? Lah ya kaya sing kae gejotane ora roda 3 nyong ya pada roda papat masa roda 3 ya njen kayane keri. Nyong pisane. Saka Semarang iso gasik, saka Jawa Timur ya malah peten. Lah aku ki saka Semarang tak gasiki wedi dibatalke kok. Lah 2 tahun wingi iki kari ngemplok kowe lho Mas. Budal ki lho sikil ki munggah mobil ngene iki dibel. Mas Gareng batal mundur neh ngene iki. Wah ya wong lelakon. Ya wong jenengane batalan sih wong nak kawit biyen. Lah ya sapet anak corona. Ya ora mung jenengan wong aku selabu dibubarke ya wis tau. Nah, Mas Eko wis rabu malah dibubarna ya tau. Iki lak wancine alam-alaman. Alam-alaman. Mas. Siap. Lagu iki mau apa? Lesung Jumengglung. Nah iki biyen ki jane iki medley Mas. Kok medley pripun? Medley karo Kinarto Sabdo ki ora mulai saka Lesung Jumengglung. Napa niku? Ning lagune diwiwiti saka Caping. Capinge pancen nyata si caping paedahe para tani makarya ing tengah sawah garung luku ki tegese para tani garap sawah yen wis panen kuwi dilebokke neng lumbung sing arane lumbung desa protani padha makarya ayo di yen wis mlebu lumbung desa lagi ditutu suarane lesung jumenglung seruwi bal-imbalan lesung jumenglung maneter mangkung tegese mulai ditutuki kuwi ya nah yen wis ditutu arupa gabah diayaki kae kok ewa aku nginteri kok ngono kecer berase lah yen wis diinteri rampung lagune ana lagune apa Rening wis rampung padha diusung wadahi karung sini penumbung sinambi ngidung
Uripke lesung ben aja bingung bar bayaran. Bar bayaran. Oh, berarti wong panen. Berarti anu panen anu didol ya kuwi. Dadi mulai tandur nganti lesunge Ana lagune kabeh ya, Reng. Ana lah oh dadi kowe sekan urut-urute kowe ana ya Kang mestine Gareng. ngono karo almarhum Kinarto Sabdo pancen Iya. digawe urut-urutan. Mulane Terus nyonggane krungu kasing maca pat ya mestine ana werdine ya, Reng. Apa napa? Kae cara jenengan ujarku apet kan isi cilik kayak bayi nembe lahir nganti tekan pucung bareng urutane ana ora, Reng? Yo yen kuwi membutuhkan waktu lama. Iya ya wis. Ana ngapa sih anggar diomongna siki? Yo saiki iki dudu kuwi. Oh, kayak gue. Aku mau ngarep nyeritake kehidupan anak tobong. Anak apa? Anak tobong ki anak panggung. Anak Ya, siap. panggung. Ah, sik iki micil. Micil. Micin. Micil. Oh, micil. Pakde tumiyo. Nah. Lambene cocokna karo gender. Nyonyor no. Wong cilik mula cilaka wak mami. Jan, suarane Suara. mantap banget. Kirek apa aku? Suarane kok suarane. Ya banget mantep ya Kang. Nek yo ora asu. Aja jengkel. Wong iki Dagelan jengkel. lah wong iki nyeritake riwayat. Ya kok. ngono wong yo ngomong asuarane. Riwayate Gareng dudu kirek. Iya. Tansah dadi Tansah dadi lak. nista apa wis nglakoni kabeh mung sawiji kang durung lakoni mukti apa mati pundi margi nipun ki cerita riwayat anak panggung. Oh, ki ceritane anak panggung. Wiwit cilik wis dadi lakon nista apa wis nglakoni kabeh. Iya. Saiki kari golek mukti apa mati. Mula mlumaku sing bener dikuatake imane. Amin. Ngono, Iya. Mas. Rika pinter ya, Reng. Ya ora pinter luwung. Luwung. Luwung aja pinter-pinter kowe mbok alem-alem geblak aku malahan. Dadine ora kena dialem Iki pinter. saya tak taren. Terus Anu, sajak piye nggih, Mas? Dawae sajak piye nggih? Saiki nggih. yuk, tarik. Aja blah. Ora sambeker. Lah jere sajak piye lah. Wong ya ora sambeker. Lirak-lirik plerokane sajak piye. Rambut sanggul mandul tiawul awul aduh sajak Ah, piye. rambut diawul-awul. Ning sajak piye? Sajak piye? Warna-warna pacane sajak piye ning jaman kalah pancen nyoto aja lali budaya ning bangsa iku dadi ukuran ning jiwa lampun kurang bete anjalari iki aku ramah itu yen ra iso ngiringi ramah lagu iki mungkin umure karo yoga mungkin tuwa lagu iki. Iya. Anu penayagane Mas Eko Suwaryo kan metuan wingi. Duh ning baku
Nah. Sing anyar dipelajari, sing lawas aja ditinggal. Aja ditinggal. Ya. Goreh ronge sarah wunge grupak Mas prayoga becik Patri iki sewane gamelan selak dijaluk dadi aku ya nyuwun ngapura wong panjenengan iki mau ora tak kethik. Ora apa-apa ben kenal kok Aku ben jajan kenal. sing ngendhani mau ora rembukan lagu, rembukan wedokan soalnya dadine. Aja ngomong apa rembukan apa? Wedokan. Aja kayak gue. Ngapain? Satpame tak ana. Wong lanang rembukan wedokan kuwi. Lho ya ora kena wong maning wis Mas Ponco wis Ning bojo. normal timbangane wong lanang karo lanang rembukan lanangan. Oh iya ya. Ora normal. Dadi nek lanang rembukan wedon ki normal. Normal. Oh iya ya ngono. Sing penting rembukane bener. Ora masalah. Oh. Tidak ada. Berarti ki rembukan lanangan normal guys. Ngono pada rembukan lanangan. Ngono. Uli ki nang Mas Gareng. Normal. Iki pertanyaane. Oh berarti ki normal ge. Oke. Iki yo saunone ora normal. Kaprimen? Iki pertanyaane. Pertanyaane. Burimu kuwi dandan ayu-ayu ket mau kok lungguh tok iki ngopo? Oh, genaya. Aku begumun kok. Ngopo? Tapi aku percaya loh karo sindene Mas Eko Suwaryo. Tanggapan aben bengi Ning di sawang tetep cerah. Ora ana sing ngantuk. tur siji loro ana sing ngantuk ping pindho ki lungguhe iso grafik rata saka kene iki cilik terus gede. Apa mau dicondro wis dicondro wae. Apa buah apa-apa. Mbak Deska, ge Mbak Deska. Saka wetan Oh, adik wetan. Endi ketan? Oh, Kene, kana kene. condro. Apa Mas? Ya, dicondro wis dicondro Condro cara buah. Buah. Buah apa tukulan wis. Iki anggur Amerika. Wah, anggur Amerika. Sing ijo ora ana isine. Anggur Amerika. Kayak apa lah Yo kayak pas, sini? pas. Loh, enak. Enak. Tanpa isi ning manis Oh, kok. iya nya. Iki Gambar Larang. tok. iki kelengkeng. Wah, Kelengkeng Amerika. ono isine ora? Loh, ya ana. Kelengkeng larang di sini empuk. Kok kelengkeng ora ana isine. Lah iki per. Buah pir. Pir. Loh, pir. Lah, Gulone meneh. iki kok sapa sing ngomong timun? Sake to ayu-ayu dudang timun. Mas anu Bagus. Iki sing diarani apel Amerika. Apel Amerika sih kayak apa wujudnya? Kae sing abang coklat ngono kae. Oh, nyong ngertine apel ijo. Anu Apa miki? gawane kae ngertine apa? Apel ijo. Gawara ini tak guange ngono. Wong iki apel Amerika. Aja salah apel ijo enak lho, kecut kayak kena nggo diet ngerti? Betul ning sing Iya. enak ki apel Amerika sing abang ning hati-hati yen dibuka diiris dan dipangan soalnya sedelok besem. Apa iya? Iya iki. Langgar Mbak Pipit. Iki Ya. iki rada populer di mata masyarakat. Apa itu? Semangka tanpa biji. Wah, Semangka tanpa langka wijine. Jan enake ya. Nyeremumuh. Nyeremmu kayak koreng. Kok koreng. buah enak kok koreng. Aja ngomong nyeremmu ya. Jangan nyeremmu cara ini kayak koreng lagi apa wudun nembe arep njetor. Ngeremumu. Wong anu buah ya seger tanpa biji. Lho, kok- Seger abang Kok menger-menger. kaya ora ngono wong. Semangka tanpa biji nyeremmu. Maksudnya ki abang ku lho abang Lah, oh. nyenengke menyenke. Menger-menger. Menger-menger. Oh, cara Semarang ki nyermumu. Nyermumu. Nyermumu cara kene koreng arep jebluk. Wong kok senengane. Lah iki. Iki Ya, jajal. salak. Apa ora Salak pondok. usarak pondok? Ketoke jaba kasar, Kasar. jerone putih dipangan. Masin Cus. dia. Ning hati-hati aja kasar karo iki. Iya, Mbak Kowe Deska. luput-lupune cethuk ngene kena kentose. Apa ya? Jerone lah atos. to. Atau cilik ya. Nah. Dadi uli mangan hati-hati. Nah, lah kae Iya, pojok kae. pojok. Kae Yo, weh. kae toko buah.
Dening toko buah. Apa-apa ana kae kok. Semangkane ana semangkane. Masa toko buah semene ya jan kakean lah. Loh Kurang. justru dia multi. Ki angger caranya kesemek. Kok kesemek loh? Wong multi apa-apa ada. Oh, ana. Berarti itu serba bisa. Angger nyeng reng. Apa? Nyeng. Sara buahe. Wis Jal, Chandra bae, jujur bae, Sing jujur. oleh arek nilai piye kowe nubah wae. Oh, lah iki buah bosok. Ora. Buah bosok ki ana jenengane buah apa iku wae. Iya rasa nesu jare kok. Ya maksudnya buah bosok ning ana jenenge buah apa bisane bosok. Tak goleke buah yang berfungsi. Oh iya. Asem. Apa? Asem ngerti? Asem sih. Asem. Kecut. Loh, aja kleru. Asem ki dienggo jamu iso. Oh iya. Dienggo sambel yo. Sambel bisa nggo dienggo nutis. apa Nggo gawe wedang asem ya bisa. Ya, multi. Multi. Kuwi yang didol. Yen Terus? ora ya tiba kondalan blindes mobil. Melas. Jarang kene ana buah ciblek. Apa? Pace. Sing wis tua dadi jenenge gembleb. Kowe Salah diarani pace. banget lu gak bawur lu. Kowe pace. You were Ngapa lho? sini yo. Lah aja lah. Masa ngarani nyong buah pace? Biasane apa biasa? Pace Loh. iki saiki dikemas dadi Loh. obat lho. Jadi Dikemas obat. dadi obat. Kena nggo nambani setrek lu. Iya lho, setruk. Setrek. Setruk kok setrek. Oh iya setruk. Lho pace kuwi Pace. dikemas dadi Dikemas, obat obat. dilebokke nggon kapsul. Kapsul. Lho, kuwi yen diproduksi yen ora ya tiba ning kali kentir rono. Lah nek salindri niki Salindri. salindri apa buah? Deke karo san gawe didik. Ayo, Nduk. Salindri jajal yo. Buah apa iki? Buah apa? Oh ya niki apa-apa aku gelem wis pokoke. Ya berarti bakul buah pada iki ya miki. Ya, bakul buah Dri. Ayo Dri. Oh. Aku buah apa lek? Apa? Angger cara nyong Buah apa? Mbak anu sapa niken salindri buah gedang. Gedang. Buah gedang apa? Gedang Ambon. Kok Wah. iso? Ya iya gede, dawa putih langkap bintik-bintik kek. Ngger cara motor salindri motor apa black? Cara motor Ya motor apa ki? apa sih ya? Di mat. Dalam Nmax. Nmax yo masuk semene. Ya, iya, Nmax gede. ya Nmax itu deska Nmax. Scoopy. Anu ora iki alian kendaraan ngono lekku. Apa? Mio. Mio. Setange ndi setange? Mio. Setange ndi? Setange niki setange. Ki setang. Lampune ndi reng? Lampune reng. Lampune reng. Ya mesti iki wajah. Awas. Lampu. Lampune wajah. Aku Mripate, pokoke ya, milihku ya. wajah. Hello gini ndi reng? Hah? Halogen. Lampune rak loro, ngisor dhuwur. Ngisor nur ngisor. Ora yen iki aku ngertiku rating kok. Ratingnya ndi? Ratingnya ndi? Ciblek kuli ngemek. Rating iki rating. Orang ngerti Rika. Oh, Halogen guna- rating. guna aku rating tak cop. Kok iso kene? Lho ya iya lho ki miki lampu sing kan ngarep. Lampu. Lampu lagi lampu sing rating iwo tengen. Dadi Lah kan nek iso nengok kene kiri, ratingnya. Ya kan aku bisa mengeneh. Joke ndi black, joke black. Joke niki jok ya. Lindingane ndi? Lindingane niki sikil cara. Wadah bensin. Wadah bensin kene. Sing durung kuwi garing kon goleki wadah busi kuwi ning ndi? Busine ndi reng? Oh, nek kowe pancen pinter goleki wadah busine. Biasane ngger busi nang apa nggone? Busi ku ora tau tak adai kok. Tak seleke tok nurut moro. Ya wis padane nyong, golek nggone nyong busine jajal. Yes, montore Padane ki teng busine ndi? Busine ora tak pasang ngupil. Kok pasang kok busi. Busi iki nggone ngisor tangki. Ngisor teng yang ngendi ngisor teng? Iki tangki. Ki tangkine. Lah terus wadah busi iki ngisor tangki. tengah roda biasane. Tengah dhuwur roda. roda, ya. Iki tangki. Tangki, Lah Cuk. busi iki ngisor tangki. Oh, Jal montore ciblek, montore ganti ciblek. montore ganti nyong ngene. Oh iya. Aku kan motor kae. Motor listrik. Motor listrik. Lah ya listrik lah. Listrik ya cas-casan. Ora ana busine tiliki nyanak lah busine. Kani apa? Kon niliki black. Ngene. Bani ngene.
Ngarane ora ana busine kowe. Ngomong ora ada busine. Jare siapa? Sabar, Blek, sabar, Blek. Tuku tencoplas. Lho ya orang ngerti lho nggo ngapa. Sabar, Blek. Nang apa? Sabar, Blek. Oke, cinta tak tersampai. Sabar, Blek. Cinta. Reng. Non. Ciblek kuwi wadah busine mung sak sendok micin. Oh, ngono ta? Iya, heeh. Sakake. Iku dudu motor mesin rumput. Men tencoplasa. Sesendok micin ya men lah. Cip. Sing penting bolong. Anak tengerek. Sing penting tulan ya ora. Ini ngarani apa ora apa-apa. Apa maning ngono sesendok micin ya ngono. Sabar, sabar. Carani karo tencoplas ya unik. Ora apa-apa, sing penting tulan anak tengerane bolongan. Blek, Blek. Blek. Kowe omong kaya ngono ki disawang burine Mas Eko, diencepi. Mencep karo kowe. Apa sayang? Alah. Kabeh-kabeh diceluk sayang. Sayang lu mangsaku. Lo sayang itu bukan karena cinta, terus anak karo biung umpamane kaya gue, teman karo teman sayang lengup. Lu wong ora ngerti kok. Enggak lho, Ampun. sayang antar kekasih Ampun ora nesu, masalah. wes lek padu ki wes padha tuweke ngene iki saling ngomong. Sapa tuwek? Oke mani padha tuweke. Sopo sing tuwek? Lho, aku iki si cah kok yo. Cah apa lho? Iki ngopo nek ngomong yo aja dipikir sik. Ora kok iso ya Ciblek karo wong wetan ki Lho. dialeke beda ya. Lho yo iya toh. Saka ngendi? Sinden saka ngendi jenengan? Aku yo. Oh, yo. Iya. Ciblek. Mek Wis ngomong- sabar dionekke tuwa ora masalah. Ora apa-apa. Ora. Kowe omong apa? Aku ora nesu. Lah kok medeng? Sebenarnya aku yo iya. Angel ngomong bandek. Wes Jane tengere yo gampang lho, Mbak. Apa to? Mung ning kene dialeke A ning kene O iki. yo. Jane nada bicarane ora usah dilon-lon ya tetep ganti O wae. Oh yo. Apa? Opo? Nah. Apa? Arep rono. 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 Arep rana. Kowe Kowe aku. kaya Kaya mendo. wedhus. Waduh. Terima. Darani wedhus ya men. Wedhus ora ana bolongane ya men. Ora apa-apa. Tuli masa terima sing ngomong anak. Kowe ana sing ngomong to? Ya anak. Sing ndi? Hah? Sing ngomong kowe ndi? Nyor jangan nangis keprimu nangane nyungti terlalu banget. Tolonglah Mas Ponco. Ponco ki sing ndi? Kenapa kamu Si kayak gendang. gitu sih? Oh kuwi bojomu to? Iya biyen. Mas Ponco ki bojomu? Turu apa orang Bayu? Wong ngono. Ponco kok entuk kowe pas mendem apa piye? Lah aturane nyoba bah. Dia bojo ke tukang kendang. Lah ngopo? Bayarannya gede dewek. Lah iya. Tapi nyong ora seneng. Ngopo? Lah bat-bat nggo praktek promodar. Ngopo to? Lah nggo praktek sih bat-bat. Lah medhe tukang kendang kowe entuk tukang siter, ora dikei duit keri tok. Apa iya? Oh iya. Ih, Mending tukang gong. lama gegeden. Geden apane? Tabueh. Nyong Apa ya tukang gong tabuhe gede? Lah mau nyong sesendok micin ganen setabung. Apa enggak ora? Ayo. Ora kocok dengkule. Pokoknya nyong angger ora tukang son nyong ora. Duh. Kok tukang son? Lah ngapa Senenge kok nggon milih apa? tukang Aku son? seneng dadi bojone tukang son. Diapakan? Mergane Ya, terus kurang seru, volumenya diplintir. kose kepengen dadi bojone tukang son. Iya. Kamu kok kowe mau lak ora ana bolongane. Kamu kok kayak butuh bolongan. Loh, Nggo nancepke mic. ora masalah ana bolong sing penting ana diplintir. Sing diplintir ki apa? Ya, pala ngono.
Iki kok kene aku nggak paham Pak De. Aja wis ora perlu paham. Soalnya kan ndek mau ki aku meneng ae mbek ngrungokne Iki urusane wong tua-tua. Wong tua-tua. Lah ngono dilane tua ndek mau ora gelem. Ora ki kowe jambil rembukan ki rembukan masalah wong tua. Lah jarine ndek mau jek bocah. Oh iya bocah. Lah kok ngomongne jare rembukane wong tua, berarti kan kudune aku melu. Ora kowe urung gatuk. Urung gatuk. Iki wae. Iki sing arep mlebu iki. Mlebu ngapa mlebu lemah? Arep mlebu ngomah kok lemah. Oh, mlebu lemah. Wong kok sensitif ngono. Ya ora aku kan sensitif. Orang cantik kayak gitu pasti sensitif. Cara bintang filmnya apa jenengan? Udah. Anu, Scooby-Doo. Scooby-Doo. Scooby-Doo ya wedhus. Apa? Asu. Masa Ngono kuwi aja gelem kalah. Omongo, garing iku koyo George. Oh, kok kayak George. Apa? Aku ya ora nesu wong aku ora tau nonton kok. Scooby-Doo siapa? Asu. Scooby-Doo ki populer, bintang film Apa populer. ya? Iya. Tapi ya ora apa-apa lah. Ini kayak asumin lah. Sing penting terkenal. Terkenal iya men, asu jaritan. Asu arep kondangan. Lah kowe kepengin disebut sapa ya ra Scooby-Doo? Lah ya Andin. Wala, apa? Andin. Amanda menopo? Amanda menopo? Malah nyong Aurel bae. Ora, kowe iki nama darak lah. Kowe iki amandel. Mula ora gede-gede. Lah amandel semene tenggorokane sepira. Mlebu nang reka. Kok jer nesu ae to ciblek ki apa wetone? Ya ora kaya wetone nyong Senin Apa? Senin Iki Rebo. Senin, Pak. Iki Hah? Rebo. Oh ya Rebo malam Setu. Oh ya benar. Iki cibleke laire Rebo malam Sabtu. Mergo Rebo ngeden metune Setu. Setu ya. Dadi kos Sik muntuk-muntuk ngono. untuk dadi separuh ning jero, separuh ning jaba ciblek. Ya iya. Wong nyong nang jero bubuk ta ora. Jane. Lah dina-dina kirimi mic. Piye? Niken Salitrike bisane pinter ya kirimi mic kok. Lah ya Heeh, mic wireless. apa ya? Enggak ada kabelnya. Ora ana kabele. Enggak ada. Nyong ana. Sok yen kowe sok meteng ora usah kirim mimik. Salon kontrol kae lebokke. Anakmu mesti pinter nembak. Apa iya? Iya. Aja kaya nyong ya. Heeh. Nyong kan dikirimi mic, nyong kesuk. Priwe. Kok terus ramane melu jengkel ngidoi nyong. Ya akhirnya nyong jaluk metu bae lah. Iki opo to iki bocah iki? Jaluk. Mek kok idoni. Kok garing yo duwe kok. Kuwi mek kok gumoh. Ya mau kena jengkel. Iku mic apa kok iso ngono? Ora tekan kowe. ora Aja. tekan. Kowe bocah iki Kowe rembug esi tuwa. bocah rembug tuwa yo, Nger. Ngomong niku sing aku paham. Yo, sesuk. Sesuk kapan? Nek kowe wis rampung sekolahmu, kowe kelas piro? Kelas 2 SMP. 2 SMP. Kelas 2 SMP? Oh, berarti pirang tahun ya? Sekolahnya. Ya diitung dhewe kok takon kowe lho. SMP SMP 3 tahun. 3 tahun. Suwe nyong. Duh, Nyong 6 tahun. 6 tahun SD. Iya. Cuma SD aja Iya, lulus. Akeh nyong ya. Nyong 6 tahun kan mung 3 tahun tok. Piye to Pak De? Suwene kowe ning dure iki. Oh. 6 tahun kuwi SD. SD. SMP berarti 6 tahun tambah 3 Telung tahun. tahun. Songo. Songo, gorong Ngerti ya? SMA.